Oh, goreng tempe rek bae rek. Mak aku ndak ini tak buat. Apa ah? Pahit, gak enak. Aku tuh gak iso ngakui. Oh, senengane Tempe ae. senengane wong-wong. Gak iwak. Iwak koyo ndak ini yo karo. Apa? Ndak duwe iwak. Ya weh. Sawut ah. Hah? Sawut. Apa? Sawut. Tawon, Sawut. rawon. Sawut. Lah ya sawut. Iya. Ada bawa sawut. Goreng tempe telu lur. Loh, Sote. Sote ya digowo. Nandi sudile kok. Digowo. Ya apa film. Oh soge. Anu Pak Hartono kae. Apa aku jenenge? Sing nyekel kono aku mesti saula seminggu Bu. 50, Bu 100. Itu buat dok. Bojone saya gak kurang. Kulo tangan ae. Wantes. Sawut ah, Mbak. Apa? Sawut. Endi? Pira? Monggo. Yo apa pira? Sawut, sawut. Sawut. Kata wis rong dino ora tinggal ya. Anune apa? Kes mutir. Wong apa? Pak Hartono kae boleh mang atau boleh mang ewu, mang apa? Mau 100, mau 50 ngono. Iku belas buangan dhewe kalau nang lanang. Lho. Anjane bego ngalek wong. Ayo mana? Mari wis. Iki lek kaya. Ya. Mari abang. Sosok 18.000. Piro? Sosok 18. Hah? Sosok 18. 13, 8. 18. Iku lho gadang-gadang tempe ya, betul. Wis ya budal aku ya. Iki apa iki? Godho tak kei. Godho. Lah kok iki piro? Tak kei tok. Lah. Kok iki piro lho? Tak kei tok. Hah? Wes mari tak hitung. Yo kok 1000 crik mau, 1000, 1000. kok iki piro? Wah, dikeki nak. Barang kula kok cara doyan. Tak jak gelut lek dikeki nak gelem. Ya lur. Sote, enak gawa bodo. Lek goreng tempe lho. Tahu ini saiki. Mbak. Sosok 1000. Apa? Sosok 1000. Kalau gadang tempe. Budal Mas ya. Lah tempe sing ndek wajan dikon ganyang. Hah? Tempene sing ndek wajan dikon ganyang. Iko. Wes, matur suwun. Dadah wis. Jangan Pulang wis Mas wis. Jangan dibukaan wis.